Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo arek-arek kelas 1, ketemu maneh karo Ustazah Lia. Nah, pembelajaran saiki yaiku pembelajaran bahasa Jawa ulangan loro kesenanganku. Bab iki arek-arek bakal diajak nyebutno kesenangan dewe-dewe. Tujuan pembelajaran dino iki yaiku yang pertama, siswa dapat mengidentifikasi huruf lepas untuk menulis kata. Yang kedua, siswa dapat menebalkan huruf lepas pada setiap kata. Yang ketiga, siswa dapat menyalin sebuah kata dengan huruf lepas. Nah, yuk dimulai saiki pembelajarannya. Dideleng sing temenan yo, disimak lan dirungokno. Nyimak, arek-arek rungokno lan delengono cerita iki yo. Saiki dina Minggu, bocah sekolah padha ora mlebu. Nana karo kancane dolanan lumpat tali. Nah, iku ana gambare Nana lan kancane dolinan lompat tali. Saliyane lompat tali, Nana uga seneng dolanan kasti. Nalika olahraga ing sekolah, aku uga dolanan lompat tali lan kasti. Olahraga penting banget kanggo kesehatan badan. Mula kita kudu ajek olahraga. Saiki gatekno macem-macem kesenengane bocah. Senengane apa ae yo? Sing pertama, bal-balan. Sing kedua, lompat tali. Sing ketiga, maca buku. Hayo sapa sing seneng maca buku? Sing keempat, dolinan kasti. Sing kelima, sepedaan. Sing keenem, dolinan jongkat-jongkit. Nang macem-macem iki kira-kira ana gak ya kesenengane arek-arek? Coba sebutno siji ae. Selanjutnya, gatekna banjur wacanen kaya tuladane ibu guru. K A S T I yang diwaca dadi kasti. Selanjutnya, B A L B A L A N yang diwaca dadi bal-balan. Selanjutnya, S E P E D A A N yang diwaca dadi sepedaan. Selanjutnya, L U M P A T T A L I yang diwaca dadi lompat tali. Weh, pinter kabeh ya. Saiki tatanan aksara ing ngisor iki dadi jeneng olahraga. Sing pertama, ana gambar A B L L B A N A. Yen ditoto dadi jeneng bal-balan. Selanjutnya, T A I K S yang ditoto dadi kasti. Selanjutnya, U U B L N G T A S I K yang ditoto dadi bulu tangkis. Selanjutnya, I V O L yang ditoto dadi apa ya? Voli, pinter. Selanjutnya, M L U P T A A L I T yang ditoto dadi lompat tali. Weh, pinter kabeh lo bocah-bocah iki. Ya apa, wis paham? Ye, wis padha sinau kabeh? Coba sebutna apa olahraga sing disenengake.
Muga-muga pembelajaran dina iki bermanfaat gawe kanca-kanca ya. Saiki Ustazah Lia pamit undur diri dhisik. Ana kenari ditutuki palu. Ojo lali tetep padha sinau. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.